suratul furqan ya. Makiyatun illa walladzina la'tuuna ma'awahi ilahan akhor Te surat furqan niku bangsa makiyah. Illa walladzina la'tuuna ma'awahi ilahan akhor kecuali ayat alladzi walladzina la'tuuna ma'awahi ilahan akhar ila qouli rahiman. Fa madaniyun mongko utawi ayat iku utawi Quran niki madani. Bangsa sing diturunna Madinah wa yasabun wa sabuna ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazalal furqan. Tabaraka maha berkah Ta'ala soba wa Nazala Kang Nurono sapa lati? Nurono sing sithik-sithik niku Al-Furqona ing Furqon. Al-Qur'an ta kasebut ing Qur'an. Qur'an diarani Furqon li'annahu sa Qur'an sakteme Qur'anu farraqa, iku iso misahno apa Qur'an benal haqi antara barang haq wal batil lan barang batil. Dadi sing diarani Qur'an ya Furqon iso misahno di sing haq di sing batil. Kuwi iso nglakoni, mbok ora pokoke nek haq ya omongno, batil ya no. batil. Ojo pepe pam gitu atau ciri utama kebenaran kuwe roh haq roh batil. Sana contohe iso lakoni. Syukur-syukur iso napa lakoni. Ala abdi ing ngatese kawulane Hadi Muhammadir Muhammad liakuna supaya ana Al-Qur'an dil 'alamina. Maring wong saalam kabeh, insidike alam, alam manusa wal jin lan alam jin, dunal malaikate ora kok alam malaikat ana iku nadhira nu dadi peringatan, mukhawifan dadi sing medekno sing ngedohno min ada bilai sanggeng siksaannya Allah. Allah itu sopo Allah di rupa nita tahu kangiku ketua Allah di mulkus sama waktu di kerajaan ini ber berapa langit wal ardi lan bumi. Walam ya takhid lan orang alap sopo Allah taala walad dan yang anak Allah itu raba kal dia anak. Maksudnya keliru ana wong darah ini Allah dia anak. Mergo nak Allah dia anak berarti orang geni Allah seng coplok berarti orang barang kodim coplok. Mergo saya kita di anak. Walam ya kunan orang itu lahuk ketua Allah bosari kono bos sekutunan film mulki ing dalam kerajaan. Allah ora ana sing nyayangi sabe kok apa. Mulane ki nek ngukumi raiso iso ya ora apa-apa, ora pangeran ae. Mulane ora perlu, ora mendesak ngi ngukumi tiyang mboten apa mendesak. Mengke Allah piyambak sing badhe ngukumi. Jadi, summa ilaihi marji hukum jami'an. Wa khalaqa gawe sapa wa ta'ala kula seeneng saben-saben perkara. Min sakni kang wis tengah ciri cirine se ayuh lakoh ta kena digawe apa Fakot darahu, mongko ngatur, mongko menyesuaikan sopohu, engsa takdiran kelawan penyesuaian sing tenanan. sawahute kase nyeswekno sapa wahu ing sek taswiatan nglawan sesuai tenan maksude ngira ngira diperkirakan sesuai kebutuhan wa takhudul lan ngalap sapa kufar ayyul kufaru dikesi kufar mintuni sanggileane Allah ngalap ayyuhul iri dikesi liyane Allah ngalap alihatan ing pangeran hiyati aliha ku alas namboro pangeran niku persana ana wong iku do ngalap liane pangeran dianggap pangeran padahal lah yang luku nasian orang podo gawe sopo alihasian yang perkoroh buah umpenge penge berhulu Yesus kabe ora iso gawe perkoroh wahum halu tkp yuk laku naik dan cipta no kabe walayam luku nalan orang iso memiliki sopo kabe li anfusi maring awak dewi nu ngake doron ing maderoti edafahu tegese rai edafahu tegese orang memiliki eng nolak ningsar wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan e eh, rohu tegese narik ing kemanfaatan jarro ya juru jarron manane wala yamliku nalan ora miliki sapa kabeh mautan ing kematian wala hayatan nan ora kehidupan wong sing bangge pangeran ya ora iso nguripi ora iso mati. ini, iki dene urip ya ora mati ya ora ono sebab mati ya ora iso kepengin urip ya ora iso misal wonten tiyang bantal Gus lha tiyang bunuh diri pengen mati kok kasil mati Lepas pas dia ngombe arak utawa ngombe oplosan niku misale kepengin mati. Dekne ora sing matek ini, sing mateni ya yu oplosane, ya ora roh. Kaya ngerti-ngerti ya mati. Umurene ya ora sebab apa kok mati. Tapi misale ono wonten mawon tiyang sing banta, ya sebab ngombe oplosan. Lah sebab apa dekne kok roh nek sebab iku? Cetak baring bar mati ditakoki ya ora Ya ora roh. Sing selamat, ya akeh, okay. sing ala slamet ditulung wong sing sing usah ngombe mati iki. Okay. Mulane si Abu Bakar ora tau berobat ning dokter. Mboten teko nih dokter jadi mata tabib wal madhub jami'an kok doktere ya mati pisan jare. Dadi gue golek dokter sing tau mati. Ya wis makom mboten niku ora usah mbok tiru. Tapi nek ora duwe dhuwit kudu ditiru paham ta. Mulane kula de kanca mubalig wis kuwaco tenan nak crito jare wong nak sugih penyakit akeh. Jadi nek wong larat ora pati penyakit. Mergane opo ora tau priksa dadi gak roh Ora kok radine penyakit berkora tau breksa dari 3 roh penyakit itu. Ora kok rada ya ora asline ya duwe tapi kan gak eroh. Wala yamlikuna lan ora miliki mau tawala hayatan ai mata tandae semate noli ahadin wa ifyanan ngurip noli ahadin maring wong suci. Wala ing carane tangika kubur e batan sing mati. Wa qala lan nucap sapa Allah dinaka kafaru mongsing kafir in hadza uranati qur'ani alqur'anu uranati qur'ani kecuali kedustaan kidzbun tgis goroa iftara kang gawe-gawe sapa Muhammadu ing Qur'an jere wong kafir Muhammadu ngarang-ngarang napa Qur'an wa ana Muhammad alaihi ing atas ing ngarang Qur'an sapa kaum kabeh kitab sang ahli kitab taala fa maka teman-teman tekosob wang kafir dulman kelawan gawa kezaliman wazirun dan gawa kedusta'an e kufran tegisai gawa kekafiran wakidban dan kedusta'an e kelawan gawa zulm lan zur jadi wang hmm. kafir ngomentari Muhammad jari ini ngarang Quran maka ini Allah nantang nak panjangin Quran isocik arang Muhammad kue ya iso ngarang, bergo podo-podo ternyata wang kafir nganti saiki ya iso ngarang Quran maka ini Muhammad ngarang ya wang kafir iso nawa ngarang Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar aidan klan maneh huwa asatirul awalin. Huwa te Qur'an asatirul awalin ngucap crita wong dhisik-dhisik kabeh. Aka dibuhum tegese crita kedustaane wong dhisik jam usturah bidhomi klan tuma. Ikta tabah kang nulis sapa Muhammad huwa ing asatirul awalin. Inta sakoha tegese menyalin sapa Muhammad ha ing asatirul awalin min dzalikal qaumi sanging mengkono-mengkono kaum. Fa ghayyaruhum mongko mengubah utawa mengubah sapa Muhammad hu ing ikilah ma ma sing min asatirul awwalin dadi jare wong kafir Muhammad itu kreatif dadi naskah-naskah kuno terus dinaskah iki terus didadekno napa Qur'an jare wong kafir fahi mangko te asatirul awwalin tumlaku den waca napa no asatirul awwalin tuqra'u te sidin waca napa no satir awwalin ali ing ngate Muhammad liyhafadzuha supaya ngapal no sapa Muhammad ha ing asatirul awwalin bukrotan ing dalem wektu esuk wasilan ing dalem sore hutwatan tak kese ing dalam waktu esok wa asyian dan ing dalam waktu sore. Kala ta'ala rodan halin wala alihim yang atas wong kafir dawe Allah kul anzalahu alladhi ya'alamu sirrah Kul ngucapa sirrah Muhammad anzalah nuronohu ing Qur'an sopa alladhi dan Ya'alamu kang perso sopa alladhi asirro ing rahasia Ail ghaibah dikasi rahasia fisamawati ing dalam pera-pera langit wal ardilan bumi Qur'an itu diturunodat sing ngerti rahasia langit bumi amalane termasuk sirine Quran niku muka safa nabi ra tau pirso tapi dadi pirso innakum sa'atama Allah iku kanana sapa wa furun zat sing akeh nyepurane lil mukminin maring pira-pira mukmin rahiman tur ake walasi bihim kelawan mukminin wa qul podo komentar sapa kufar li haddar rasul mai li haddar rasul iku rasul yakunu kok mangan sapa rasul atau ama ing panganan bayam silan yo mlaku-mlaku sapa rasul fil aswak ing dalem pira pasar Muhammad itu, Rasul Rasul kok doyan mangan mangan, kadang-kadang melaku-melaku neng nopo pasar, mana kita ada kiai kadang-kadang neng pasar, kok Rasul ya sering neng nopo, neng pasar, tapi nak ada orang kiai, mau pasar, nggak ada pasar, harga ada pasar, nggak ada gue ajaran keliru. pasar, pasar, neng pasar, nggak Seperti pasar, utang ada pasar, nggak biasa, pasar, nggak ada kiai, itu. ada Jadi biasa, ada pasar, pasar, ni pasar bening dalan neng dalan biasa nguriya nabi yaqul tuama wa yamsi bil aswa laula unzila ilahi maring nabi sapa malaikat fa yakuna nabi waya ku namko nabi kunadzir niku pembantune manane melok dadi nadzir kang bener sapa malaikat ing nabi Uta ngene ayul ka ta den kekno ilahi maring nabi opo kanjun gedhong menasama sanging langit yunfiku kang iso nglakoni infak sapa Muhammad ing kanjun. Walah tajulan ora usah buto sapa Muhammad ilal maring lumaku fil aswak ing dalam pasar. Pasar-pasar itu labil ma'as golek penguripan. Nek nah, ngaku nabi kekasih pangeran nu duwe emas seblok ka langit ta gedhong ngono terus ana dok ana terus nek dakwah karek jupuk ora usah nabi golek mangan ning nopo? Pasar. Kurang ajar, tenan-tenan. Jadi, kamu berpikir, mengaku parak pengiran, ya, apa-apa gampang, kalau jauh repot. Faham, ya? Jadi, mengaku parak pengiran, kalau di pemanggil, itu tidak usah diraiso, jadi tersangka. Kalau di isi nabi, parak pengiran, tapi pungupu jiwa, butuh kerja, itu kenapa? Pasar. Nah, jadi, orang kafir, orang-orang, nak parak pengiran, untuk duit ke langit, dadi nabi tidak perlu kerja. Autaku nau tau autaku nulahu tau ono lahu keti Muhammad tu jannatun perkebunan busta natun teksi perkebunan. Ya lu kang mangan sopo Muhammad minha sanging busta. Eh min si teksi sanging buai busta. Fayak tafia NGALAP cukup sopo Muhammad biar kelawan jannah. Wafi kiro aten nak minha. Kang mangan kita bindun enak nu teksi kita. Fayaku nau mau lahu keti Muhammad tu pojan kelebihan alena ing atas kita sebias SEBAB jannah. utangene lo Muhammad be gedhong sing dhuwur utawa duwe perkebunan sing abadi. Wes kito kito karek mangan. jadi kita diutang jasa mbek dekne. iman Allah nak diutang apa? Jasa. Padha kirene lah apa iman wis wayah tenan wis. Wis dewe enggak firuddatis pekian kira amacane ah, nak kulo napa? Min. Mboten yak kulo tapi napa? Nak kulo. Mangane nak kito mangan saka rezeki kok Muhammad iman Allah wong kito utang apa? Jasa. Apa abadi. Kurang ajar, kurang ajar. mulane gede dadi kyai sing sabar yu, darani kere sabar darani sugih yo sabar semarno tapi aja nganggep sing gedeng kuwe Abu jahal muga sing gedeng podo islami nggih sing gedeng podo nopo wayah layenge-lengge koyo ta kula kaya. zaman nabi Muhammad ku sing nabi mesti bener re. sing wong kafir mesti salah ya la saiki sam islam, -Islam ekstremis iku gak mikir ngoten mestine kan kita iku saiki misale dadi wong ekstrem kan perang e podo islami kan kita orang mesti bener musuh ya mesti salah lah kok kontenanan nabi zaman nabi perang tenanan kan enak nabi mesti bener deh musuh mesti salah rasa ini misalnya kiai kiai itu karan Islam ekstrim kelompok iki bki itu karan organisasi ormas iki bki itu karan apa semangat dia yang bodoh Islamnya bodoh rajelas? jelas bener deh rebutan jadi imam masjid sih aku ibu ya waris yang wakaf Iku kiai, iku mau numpang liwat, rawakov, rawopo terus ngimami. Jadi kiai ini aku sing somo cetak krep, gue sih warisnya udah goblok, jadi gak berat, jadi iban. Kalo sering dilapuri itu, kalo dilapuri jam, doa aku masjid itu tutup pak. Jadi rawa sahono jumatan, rawa sahono nopo salat. solat di lapangan, jadi netral orang sing aku. Nganggur ke semisnya, atau nganggur, pernah gue sing nganggur. Pengiran jurafutah masjid teman kesannya kalau sudah konflik seakan-akan dia dibutuhkan dalam Islam jadi kudu didono agama itu tanpa masjid ya ya yang melaku tanpa ya yang melaku mengdisik sampai orang lahir ya agama melaku malah jika sampean sampai ini ada tukaran jadi orang yang mau GR ngonton itu sawangannya Islam yang si butuh di ini ya Islam kalau yang tak ngeleng-ngeleng Gus Ma'ruf adik pun. <laughs> Gus Ma'ruf itu unik ya. Umume santri nek wis seniyar opo boyong ora niki tiru tenan ya. Umume santri nek seniyar opo boyong kan keberatan jare. Aku sakjane kepin boyong mari podok dicebutuhno aku. Dadi sakakanakan dia dibutuhkan. Ora <laughs> nah, sawang Gus Makrum. Boyong gak apa Kang. Pondok ya ana kiyai ni, tenang wae. Te ate GR iku dilangi. Jadi nak ono kiai GR jadi imam sampai mati gak siap tidak masjid macet cara Gus Ma'ruf nang mati mawon mungkin wonten mawon sing kiai ngono dadi pokoke wong ku didono ben sadar nak kita sing buta ibadah kita sing buta khidmah masjid orang masjid sing buta kita nak kowe sing buta khidmah masjid berarti nyabari ketika ono konflik seakan-akan kita ini yang dibutuhkan Islam kita ini yang butuh Islam di misalnya kados kula ngaji ngeten iki saya butuh ngaji karena saya ulama kewajiban ulama mulang saya butuh mulang untuk marekno awakku ning Allah golek ridhane aku ora perlu kecewa ambek gayane Mustofa roe nek nah, aku kecewa berarti seakan-akan aku sing dibutuhkan Islam Jadi dhe hak kecewa kok wong mergawe lho bukan ngibadah kok mergawe wong ya dina dikongkon tapi karena kita butuh uang ina ya gelem la kita ngibadah ya butuh ridhane Allah ina nggih gelem azil latin alal mukminin aizatin ala kagak. Lha nek lho ora ngrasani, misale sowan mriki ngaji. Ya ora lucu no. Terus bos kok celuk wong alim sowan ruhi. Nek ndek ngot-ngot ning omah karek ngaji, kok sombong. Untune kan ruhi sing sowan rono ya ora kelar. Tapi kan kudune iku. Faham ta? Pak ware iki dadi kiai. Nek aku wis dadi kiai ning masjid tamu sholat, kowe teko iki kowe sing buta Islam, buta ngamal. Ya wis sing sabar. Ana makmum sombong, ana makmum gak istiqomah. Mboksalarang dibuka, anak telek pite, sabar rongkwe. Kadang makmum rata so, Makmum rata kok adian Dewi, kok ma Dewi. Makmum rata kok adian imaman. Ngertakok iwo, ngelakok imaman ii, makmum ku jin. Jadi angsal niyat imaman, senajanta saatiku orang ana imam. Nakmenawa kok anak makmum. Utawakwe gi'er-gi'eran si imaman, anak malaikat, senggawa makmum. Faham ya? Tadi ibadah, kue sing rosoh butoh ibadah. Ben kue era gampang, nawa kece? kecewa. Tadi kitau sing butuh amal. Mulana kura orang mutung-mutung, berarti makaume orang duwur. Dik punya ego. Udu orang regani dik ne. Islam melakuku, nak ane dik ne. Padahal dik problem bagi nawa Islam. Nak nah, kelakuan nengono, problem bagi nawa Islam. Wong kora lan ngucap sapa ado limun piro-piro wong dolim il kafir nate kepiro-piro wong kafir lil mukminin oleh ngucap intattabiuna illa rajul masura ora anut sira kafir ila rajulan cile wong lanang masuron kang den sihir makhduan tege sing kang den akali makhluban tur kang salah uto kang den kalah napa alakli maksude wong anut Muhammad anut wong edane jare wong kafir ngoten terus Allah taala unzur kaifad rubbuka al amsat Ung um, tur angen-angen Muhammad ke fadhara ke fa halika ya gawe sapa doli nak maring sira al ing pira-pira perumpamaan kuwe diperumpamakno bil masuri kelawan wong sing disihir wal muhtaji lan wong sing buta binu nggih wonten bil masur nggih wal muhtaji lan wong sing buta ilama maring perkara yun fi ku nafakono sapa man hi ing wa ila malikin nan wa ila nan maring raja yakum kang jumeneng sapa malak mau sertane Muhammad bil amri kelawan urusan nubuwah Fadol lu mongko podo sesat sopo kufar bidali kaklan mongko mongko kafe anil biuta sange petunjuk. Fala stati una mongko ora kuoso sopo kufar sabilan ing roh dalan tori kontek se ilaihi maring ikla al huta walam ya. Subhana wahi wa bihamdihi ada da holgihi wari nafsihi wazina ta arshi umda da kalimati. Subhana wahi wa bihamdihi ada da holgihi wari nafsihi wazina ta arshi umda da kalimati. Subha